ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa hadrat jamil khulafa'ir rasyidin Sadatina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa al-rahib baqiyat as-sahabah wal qarabah minal muhajirin wal ansar jami' tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsan la yaumil qiyamah summa hadrat jamil awliya wasyuhada as-salihin summa hadrat jamil musannifin wal muallifin wa musannif hadzal kitab Syekh Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Mahdi wa Jalaluddin Abdurrahman bin Bakar Sayyidin afa'anallahu bi ulumihima summa hadir jami' masyayikhina wa asatidina wa hadir jami' abaina wa ummahatina wa nawaina kamana wa salafuna sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Suratul Anbiya utawi surat Anbiya iku makiyatun kang bangsa ing dalem Mekah turune. Wa ya utawi suratul Anbiya iku mi'atun 100 wa ihda lan siji au isnata asyrata utawa 12 apane ayatan ayate. Surat Al-Anbiya niku diturunaken wonten ing Mekah jumlahe 112 ayat utawa 111 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqdaru balin nasi hisabuhum bahum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum ba'asarun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basyarum mislukum afatatuna as-sihra wa antum tubsirun. Iqdaroba parak ay korba tegese parak linnasi kedua menungso saat itu sing didhawuhi ay ahli Makkah tegese ahli Mekah ngene angele dadi mufasir ngeten iki. Lafat Al-Qur'an iku mujmal linnas tapi ditafsiri ahli Mekah. Kok ora dimben linnas yo maring menungso tok, mboten saged keranten saat itu khitabnya untuk ahli Mekah. Walaupun khitabnya hari ini juga untuk seluruh manusia. Perkara sing mungkiril ba'si niku ya ahli Mekah saat itu. Mungkiril ba'si kang ingkar anane dina tangi saka kubur. Wis parek apa hisabuhum hisabin nas ayaumal qiyamati tegese ing dalem dina kiamat wa hum hale utawi nas fi ghaflatin ing dalem lali anhu saking hisab. Iku muriduna pira-pira kang padha mengu kabeh mengu anita hubi saking cawis-cawis. Anita ahubi saking cawis-cawis lahu krono hisabil imani kelawan iman. Menungso ki wis parek hisabe ya iku wis parek dinane kiamat. Sedangkan menungso iku lali berpaling dari apa yang dipersiapkan untuk datangnya hari kiamat. Asbabun nuzul ayat niki perkara wong-wong kafir Mekah iku do muni Muhammad iku piye wong balung sing wis ajur awak sing wis ajur kok jere bakal diuripaken maneh. Apa mungkin tulang belulang sing wis remek iso dadi urip maneh. Terus turun ayat iqtaru barinasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Telah datang hisab mereka, dekat hisab mereka, telah dekat hisab mereka bagi manusia dan mereka lupa untuk mempersiapkan pada datangnya hisab itu, yaitu pada hari kiamat. Mengenai kiamat niku wis parek. Mayat ora teko him ing nas apa min zikrin saking pituture Quran. Mayat ora teko him ing nas apa min zikrin saking pituture Quran. Mir rabbihim saking pangerane nas. Muhdatin kang den anyar-anyari asyai'an tegese suwiji-wiji fasyai'an mongko pitutur suwiji-wiji kang dedek. Ai lafzi Qur'anin tegese lafaz Al-Qur'an. Illastama'u kejaba amrih ngrungu sapa nashu ing zikir. Wa muhale utawi nas iku yal abuna padha dolanan sapa nas. Maksude ayastahziuna tegese padha ngeguyu sapa nas. Dadi Al-Qur'an iku nama lain sering disebutkan oleh Allah Al-Quran itu dengan kata zikr.
inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Tengeri kono mayatihim min dzikrin. Kenging napa Al-Qur'an niku diarani dzikrin, pitutur keranten dzikrin niku pitutur sing mesti bener. Pitutur sing mesti bener. Pitutur sing mesti bener. Ora ana keraguan, ora ana kemamangan. Pilih apa sing didhawuhke Al-Qur'an niku mesti bener. Mulane Al-Qur'an niku disebut apa? Zikr. Tapi kaum Mu'tazilah maknane mir rabbihim muhdatsin. Iki kaum Mu'tazilah ora ndarani nek kalame Allah niku qadim. Nek kita Ahlussunnah wal Jamaah ndarani kalamu qadimul la yumallu sama'uhu. Al-Qur'an niku kalam qadim. Kenging napa kok diarani qadim? Keranten Gusti Allah sifatnya qadim, sifat sing berhubungan karo Allah ya kudu qadim, termasuk sifat kalam. Lah nek kalame Allah qadim, dawuhe Allah, firmane Allah ya kudu disifati qadim. Nek Mu'tazilah ndarani muhdatsin iki lah sing menguatkan dengan pendapat ulama Ahlussunnah wal Jamaah nggih punika Al-Qur'an itu turun 3 periode, enten sing nazzala, eneng sing anzala, eneng sing nazala. Nazala berarti diturunkan saking Allah datang lauh mahfud. Anzala Gusti Allah nurun ke malaikat Jibril nggawa lauh mahfud saking sama'id dunia. Terus nazala malaikat Jibril ndawuhke marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Al-Qur'an niku kalam qadim. Lah teng mriki kok muhdatsin niku cara ulama Ahlussunnah wal Jamaah darani syai'an fa syai'an. Artine Al-Quran itu diturunkan sesuai waqi'iyah yang terjadi. Al-Quran ora diturunkan kaya kitab Taurat, Injil sak blengan, tapi Al-Quran diturunke sidik sesuai waqi'iyah, yang waqi'iyah itu nanti menjadi percontohan sampai ila yaumil qiyamah. Illas tamau kejaba amrih murung sapa nasu ing zikr wa hum hale utai nasiku yal abuna ayastahziuna. Ketika Al-Quran turun, wong-wong kafir menungso iku ya padha kepengin ngrungokne, tapi setelah mendengarkan mereka justru istihza. Justru mereka menertawakan. Kenapa orang-orang kafir menertawakan? Apa Al-Qur'an kurang bukti? Mboten. Ada 3 poin sing nyebabke wong kafir ora percaya. 1, kesombongan mereka. Bukan karena kurangnya bukti, bukan karena kurangnya benarnya Al-Qur'an. 1, mereka tidak percaya karena sombongnya hati mereka, merasa lebih punya ilmu. Karena Kanjeng Nabi Muhammad niku ummi. Sing nomor kalih kepingin takut kedudukan atau kehormatannya jatuh. Mulane Abu Jahal niku maklum masyhur. Abu Jahal kowe undarane Muhammad bodoni ora. Muhammad ora pernah bodoni, Muhammad iku al-amin. Lah kowe ngerti nek Al-Qur'an iku sing disampaikno Muhammad bener, aku ngerti bener. Lah kowe kok gak percaya? Aku hanya tidak mau tunduk kepada Muhammad. Aku hanya tidak mau tunduk kepada Muhammad. Lah itu berarti Abu Jahal tidak berimannya bukan karena tidak kurang bukti Al-Qur'an itu bener boten, tapi karena dia takut kehilangan kehormatan. Yang ketiga karena hati mereka yang rusak saking kata dosa-dosa yang dilakoni. 3 faktor niki sing nyebabne mereka menjadikan Al-Qur'an niku istihza, menjadikan Al-Qur'an itu bahan mainan. Ora karena kurangnya bukti kebenaran. Lahiyatan qulubuhum. Lahiyatan halikang lali ay ghafilatan tegese halikang lali apa qulubuhum pira-pira atin nas an maknahu saking artine Al-Qur'an. Wa asarulan podo nyamaraken sapa nas, podo nyamaraken an-najwa ing guneman ay al-kalamat tegese ing guneman. Guneman klesik-klesik guneman alon-alon iku jenenge najwa. Alladzina rupane wong akeh zalamu kang podo zalim sapa alladzina badalun yaiku dadi badal min wawi wa asaru saking wawune lafat asaru. Asaru niku jamak dikai badal alladzina zalamu. Wa asarun najwa hal hadza ora ana utawi iki Muhammad ay Muhammadun iku illa basyarun kejaba menungso mislukum kang padane sira kabeh. Fama mongko utahe barang yakti kang teka sapa Muhammad bihi kelawan ma iku sihrun sihir. Afatatuna apa to nekani sapa sira kabeh asikhra ing sihir. Tabauna kang anut sapa sira kabeh ing sihir. Wa antum hale utawi sira kabeh iku tubsiruna
Wa antum hale utawi sira kabeh kutu besiruna padha ningali sapa sira kabeh ai ta'lamuna tegese padha weruh sapa sira kabeh annahu stune ma iku sihrun sihir. Lahiyatan qulubuhum. Atine wong-wong iku padha lali saka artine Quran. Mereka berbisik, orang-orang ini berbisik. Sapa sing berbisik? Wong-wong sing zalim. Bisikane piye? Hal hadza illa basyarum mislukum. Muhammad iku ya padha karo sira kabeh. Muhammad iku ya mung nggawa sihir. Apa kowe kepengin nekani sihir wa antum tubsirun? Jadi ngeten, nek cara teng tafsir-tafsir wong-wong kafir niku bingung ndarani Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad iku terayu oleh apa? Akhirnya sapa ketika teng Darun Nadwah terpengkumpulane wong-wong kafir Quraisy, kita harus menyepakati Muhammad iku didarani apa. Ana sing darani iku tukang sihir. Ana sing wong ahli tukang sihir, aku iku pakare sihir. Muhammad iku dudu sihir. Oh, Muhammad tukang syair. Ana Suhel. Aku iku pakare syair, iku dudu syair. Wah, akhirnya bingung. Saking bingungnya ora iso ndarani apa-apa, wis diarani sihir wae, diarani sihir. Kok bar sihir diarani syair, terus saking bingungnya Muhammad diarani Majnun. Ketika informasi Kanjeng Nabi diarani Majnun, Kanjeng Nabi diarani gila, Kanjeng Nabi diarani stres, Kanjeng Nabi yang guyu. Go hebat menaku. Masa wong gila kok iso menghebohkan wong sak Mekah. Iso menghebohkan wong sak Mekah. Berarti wong sing iso menghebohkan wong sak negara niku masa wong stres. Wong stres hebat tenan sing iso ngebohno wong sak negara. Mulane ucapan-ucapane wong kafir ngeten iki bukan sebagai tahqiq tapi sebagai kebingungan mereka untuk mendakwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darane. Muhammad iku apa? Sihir. Sing digo Muhammad iku sihir, tapi sing tukang sihir mbantah dhewe. Aku iku tukang sihir. Masa sihir kok ngono? Qala rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ardi wa huwas sami'ul alim. Nek qiraah kita qala rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ardi. Nek qiraah Imam Kisai napa? Qur rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ardi. Lah keranten kita maca kitab Imam Jalaluddin yo melok qiraah Imam Jalaluddin. Kul dawuh sapa sira Muhammad? Lahu maring alladzina zalamu rabbi utai pangeran ingsun iku ya'lamu daneni sapa rob al qaula ing ucapan. Kainan hale kang tetep fis samai ing dalem langit wal ardi lan bumi wa huwa utai rob iku as-sami uzat kang midanget lima maring barang asarru kang nyamaraken sapa alladzina zalamu ing ma al alimu tur kang daneni bi kelawan ma. Dawuh Muhammad, pangeranku luweh pirsa apa sing mbok ucapno. Allah pangeranku luweh pirsa apa kejadian sing langit sing ning bumi. Gusti Allah niku zat kang mireng apa sing mbok bisik-bisikno ndarani Muhammad itu kang sihir. Gusti Allah ya pirsa apa sing terjadi apa sing ning langit sing ning bumi. Bal qalu adghasu ahlamin bariftarahu bal huwa syair falyatina bi ayatin kama ursilal awwalun. Bal qalu balik ngucap sapa alladzina zalamu. Lafat balil intiqali krana faedah mindah min ghardin saking sejo siji ila akhara maring sejo kang meneh. Fil mawadhi ing dalem pira-pira panggonan as-salasati kang telu. Panggonan sing telu pertama ana informasi wong-wong kafir Mekah niku ndarani ora iso balik balung tulang belulang menjadi utuh kembali. Dijawab, kejadian itu sudah dekat dengan dirimu. Sing nomor loro, napa nek ngarani mereka melupakan isine Al-Qur'an. Nomor telu, Kanjeng Nabi didarani tukang sihir. Mulane terus dipindah jenenge intikal, jumlah intikal. Kalau padha ngucap sapa alladzina zalamu fima ing dalem barang atakang teka sapa Muhammad bi kelawan ma minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Wa utawi Qur'an iku adghasu ahlam. Pira-pira pembawure, pira-pira impen, jadi bunga-bunga tidur. Iku adghasu ahlamin pira-pira pembawure, pira-pira impen, bunga-bunga tidur. Ai akhlatun tegese pira-pira pembawur. Ro'a kang nyipi
weruh sapa Muhammad ha ing akhlaq fin naumi ing dalem turu. Balif taro balik gawe-gawe sapa Muhammad hu ing Quran. Ai ikhtalaqa tegese gawe-gawe goro sapa Muhammad hu ing Quran. Bal huwa balik utai Muhammad iku syairun tukang syair. Fama mongko utai bareng atakang teko sapa Muhammad bi kelawan maiku syairun syair. Nek ngono fal yati mongko tekan ana sapa sira Muhammad na ing kita bi ayatin kelawan ayat kama kaya perkara ursila kang den utus sapa al awaluna pira-pira wong-wong kang awal kabeh karena koti kaya unta wal aso lan apa nek ngarani teken wal yadi lan tangan kang mencorong. Kala bales sapa Allah taala. Kala dawuh sapa Allah taala ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Ma amanat ora iman qablahum ing dalem sadurunge alladzina zalamu sapa min qaryatin ahli desa. Ai ahliha tekse ahline qaryah. Ahlakna ngrusak sapa ingsun ha ing qaryah takdzibaha sebab oleh ngorohakene qaryah ma ing barang atakang teko apa maha ing qaryah minal ayati saking pira-pira ayat. Afahum apa ta utawi alladzina zalamu iku yu'minuna padha iman sapa alladzina zalamu jawabane la tegese ora iman. Saking bingunge wong-wong kafir darani Kanjeng Nabi Muhammad pertama dek mung didarani apa jere tukang sihir, dibantah dhewe karo para tukang sihir. Wong aku tukang sihir, Muhammad kuwi dudu tukang sihir. Bal qalu atghasu ahlam. Wong-wong padha muni, ya wis Muhammad iku oleh Al-Qur'an itu hanya bunga-bunga tidur yang dia dapat dari mimpi. Wong sing ahli impen, sing ahli takbir ru'yah, ora ngono impen. Aku ki sing paling ahli impen, ora ngono. Sing bunga-bunga tidur tidak seperti itu. Masa bunga tidur kok sampai sakmono kae ayate? Ora mungkin. Balif tarahu bal wa syair. Ya wis nek ngono, Muhammad darane tukang syair. Akhirnya sing tukang syair sing bantah akhirnya fal yatina bi ayatin kama ursilal awalun. Ya wis disepakati Muhammad suruhlah datang kepada kita membawa ayat sebagaimana para rasul terdahulu. Kaya Nabi Nabi Soleh duwe sapa? Unta, Nabi Musa duwe teken, duwe tangan sing mencorong. Kon nekakno kuwi ae. Mulane niki wonten setunggalipun hadis saking Qatadah. Qatadah niku dawuh yen ahlu Makkah niku padha matur dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkana ma taqulu haqqan, apabila yang kamu ucapkan itu benar Muhammad, wa yasuruka an nu'mina, dan membahagiakanmu ketika kita beriman, fahawil lana as-sofa zahaban. Ya wis Muhammad nek ngono gunung Sofa ke leo dadi emas. Berikan kami emas dari gunung Sofa itu. Akhir fatahu Jibril alaihi salatu wassalam. Mari Kanjeng Nabi disowani malaikat Jibril. Malaikat Jibril sowan iku faqala in syi'ta kana alladzi sa'alaka qaumuka. Malaikat Jibril sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi, nek pancen tiang-tiang niku ngersake gunung Sofa dadi emas, jenengan kersa kula turuti. Napa penyuwune kaume panjenengan gunung Sofa iku dadi emas. Walakinnahu ingkana semalam yu'minu lam yang zuru. Tapi mangke nek mereka tetap boten iman, maka taubat mereka sudah tidak bisa dinantikan kembali. Wa in syi'ta ista'naitu biqaumika. Tapi kalau engkau ngersake Kanjeng Nabi, kita boten nuruti apa penjaulane kaume. Terus Gusti Allah nurun ke ayat ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Dengan permintaan-permintaan kaum para rasul terdahulu tidak menjadikan mereka beriman, sehingga ketika permintaan itu tidak dibalas dengan iman, disanggupi tapi tidak dibalas dengan iman, ahlaknaha, maka aku akan menghancurkan mereka. Ini padha karo surat Al-Maidah, surat Maryam kadang ngeten iki. Jadi kaum Nabi Musa jalu ayat dituruti tapi mboten iman, dihancurkan. Kaum Nabi Syu'aib, kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Hud
Semua meminta ayat, tapi ketika dituruti mereka tidak beriman. Mulane malaikat Jibril wong-wong kafir Mekah do njaluk Gunung Safa dadekke emas. Nek jenengan kersa Kanjeng Nabi tak dadekke emas, tapi nek gak iman mereka dihancurkan, tidak ada penantian tobat. Tapi Kanjeng Nabi mboten, wis ora usah dituruti. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan yuhi ilaihim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nek cara qiraah kita berapun wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Geranten kita ngaji tafsir Jalalain ya melok qiraah Imam Jalalain. Wa ma arsalna lan orang utus sapa ingsun qablaka ing dalem sadurunge sira Muhammad illa rijalan. Kejaba ing pira-pira wong lanang yuha kang den paringi wahyu. Wa fi qiraatin bin nun, kita akitan nun wa kasril ha ilan kasroi ha. Lagi yuha. Sapa ilaihim rijal ai la malaikatun orang utus ing la malaikatan orang utus ing malaikat. Nah ngono fasalu mongko takono sapa sira kabeh ahli zikri ing ahli ilmu. Maksudnya al ulama tegese pira-pira ulama bit Taurati kelawan Taurat wal Injil lan Injil. Ing kuntum lamun ta ana sapa sira kabeh kula tak lamuna ora weruh sapa sira kabeh. Zalika ing mengkono-mengkono ngutus menungso. Fa innahum mongko sunne ahlu zikri iku ya'lamuna padha weruh sapa ahlu zikri hu ing zalik. Wa antum mutawi sira kabeh kufar Mekah ila tasdiqihi maring benderaken ahlu zikri iku aqrabu luweh parek min tasdiqil mukminina saking oleh benderaken pira-pira wong mukmin bi Muhammadin kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan aku tidak mengutus sebelummu Muhammad kecuali para rasul yang telah aku beri wahyu. Nek wong-wong kafirku gak percaya, suruhlah mereka bertanya kepada ahlu zikri. Ahlu zikri tengriki siapa? Ulama-ulama Bani Israel. Ulama-ulama sing paham kitab Taurat, kitab Injil. Mestine sing paling cepet beriman kudune ulama Bani Israel. Wong-wong Yahudi, wong-wong Nasrani. Lah nek kowe wong kafir iku gak percaya karo Muhammad, oleh benderno wong iman dateng Muhammad, mukminin dateng Kanjeng Nabi Muhammad, ya wis kowe takok Bani Israel karo wong Yahudi karo wong Nasrani ulama-ulamae. Nek kowe luwih percaya karena mereka kedatangan Kanjeng Nabi sudah tahu sebelumnya. Wa ma ja'alnahum jazatal la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Wa ma ja'alna lan ora dadekaken sapa ingsun Allahum ing rusul ay ar-rusula. Tekse ing pira-pira utusan ora tak dadekaken jasatan ing pira-pira jasad. Ai bi makna ajsad. Layak kuluna kang ora mangan sapa rusul. Layak kuluna kang ora mangan sapa rusul atau ama ing panganan. Bal yakuluna balik mangan sapa rasul hu ing ta'am. Yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Wa makanulan ora ana sapa rusul ora ana iku khalidina pira-pira kang langgeng fit dunya ing dalem dunya. Summa sadaqnahumul wa'da fa anjaynahum man nasya'u wa ahlaknal musrifin. Summa sadaqna nuli benderaken sapa ingsun hum ing rusul al wa'da ing janji ai bi injaihim tegese kelawan nyelametaken rusul. Fa anjayna mongko nyelametaken sapa ingsun Allahum ing rasul wa man lan wong nasya'u kang ngersakaken sapa ingsun. Ay al musaddiqina tegese pira-pira wong kang benderaken lahum maring rusul. Wa ahlakna lan ngrusak sapa ingsun ngrusak al musrifina ing pira-pira wong kang ngliwati wates ai al mukazzibina tegese pira-pira wong kang gorohaken lahum maring rusul. Orang-orang kafir itu menuntut Rasul kok gak keren belas, Rasul kok mangan, Rasul kok ngising, Rasul kok jalan-jalan yang pasar, ya kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Sing keren iku mestine malaikat sing dadi Rasul. Jadi mereka menganggap malaikat lebih sempurna daripada Rasul. Tapi umpomo kekarapan mereka dituruti karo Allah, mereka akan mengatakan, lah yo Rasul kok rupane raneng neng suarane ra ketok, jasate ra ketok apane. Yo mbok penyambung lidah pangeran iku wong biasa dadi iso memahami. Makanya ada beberapa hikmah keranten napa Gusti Allah ngutus Rasul niku rupa menungso ora malaikat. Siji, semua perilaku Rasul menjadi sunnah. Jadi apa sing diucapno lan perbuatane Rasul niku dadi napa? Sunnah. Lah umpama kuwi duwe Rasul malaikat,
lara kowe malaikat ramangan. Malaikat ramangan, malaikat ora ngombe jajal piye? Lah terus piye sunahe? Gara-gara rasul niku bangsa malaikat, carane dahar sunahe nganggo 30-an, najan kowe tetep 50-an. Najan kowe tetep nganggo driji 5 misale, tetep sunahe Kanjeng Nabi nek dahar nganggo driji 3, nganggo tangan tengen, maca bismillah, sampai nek arep ning WC yo nganggo apa sikil kiwa metu sikil. Itu semua diatur karena apa? Rasul berupa manusia. Umpama rasul berupa malaikat, sunah-sunahe ora iso. Nomor loro, komunikasi bahasa. Malaikat tercipta dari nur, manusia tercipta dari saripati bumi. Orang mungkin iso nyambung kecuali dengan energi yang banyak diserap seperti yang terjadi dengan Rasulullah Muhammad. Para rasulnya oleh wahyu niku rekosone ngalai wong guluk truk misalnya, saking rekosone. Karena elemen bumi dengan elemen nur itu sesuatu yang sangat berbeda, tetap ra iso. Mulane Gusti Allah gawe rasul, nek teng mriki pripun? Gawe rasul yo tetep berupa jasad, yo mangan, yo ning pasar, yo nguyuh, yo ngising, iku rasul. Tapi kebenaran rasul justru lah yo gara-gara rasul iku mangan, gara-gara rasul itu ngising, gara-gara ning pasar dan lain sebagainya, yo akhirnya semua itu menjadi apa? Sunnah. Akhirnya kita ngerti nek Kanjeng Nabi arep mlebu pasar, Kanjeng Nabi ndonga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ngerti. Semua perilaku Rasul menjadi apa? Sunnah. Dan aku tidak menjadikan para rasul itu tidak punya jasad. Aku jadikan mereka punya jasad. Aku jadikan mereka butuh makan. Aku jadikan mereka jalan-jalan ke pasar. Mereka juga tidak abadi. Mereka meninggal, wafat. Tapi kemudian aku benarkan janji kepada mereka dan aku menyelamatkan mereka dan orang-orang yang aku kehendaki, dan aku menghancurkan orang-orang yang melewati batas. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dzikrukum afala taqilun. Laqad anzalna, teman-teman nurunaken sapa ingsun Allah ilaikum maring sira kabeh ya masyara Quraisyin, he golongane wong Quraisy. Kowe wis tak turunke kitaban ing kitab fihi kang iku tetep ing dalam kitab zikrukum utawi sebutan bagus sira kabeh. Li annahu kana stune Quran iku bilughatikum kelawan bahasa sira kabeh, lughatul arabiyah, lughatul Quran, wa lughatul jannah. Afala taqiluna, apa ta ora angen-angen sapa sira kabeh? Ai fatuk minuna, mongko sebab iman sapa sira kabeh bihi kelawan Quran. Sungguh aku telah menurunkan kepada kalian wahai golongan Quraisy kitab yang kitab itu di dalamnya menyebut kalian, maksudnya dengan lughat kalian. Apakah kalian tidak beriman, tidak punya akal? Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Wa kam qasamna lan pirang-pirang rusak sapa ingsun ai ahlakna tegese rusak sapa ingsun min qaryatin saking ahli desa ai ahli tegese ahline qaryah. Kanat kang ana sapa qaryah iku zalimatan kang zalim ai kafiratan tegese kang kafir. Wa angsya'na lan nyukulaken sapa ingsun ba'da ing dalem sakwise qaryah kauman ing kaum akharina pira-pira kang meneh. Berapa banyak dari orang-orang yang aku hancurkan dari golongan orang-orang kafir, kemudian dari golongan mereka aku tumbuhkan golongan-golongan yang lain. Jadi zaman biyen para rasul niku nek empun dijaluki mukjizat, aku kayak ono mukjizat iki, koko kita iman, dadak diparingi mukjizat tapi boten iman. Akhirnya dihancurkan, tidak tersisa kecuali orang-orang yang baik dari mereka. Kemudian dari orang-orang baik ini beratus-ratus tahun lagi muncul generasi-generasi baru. Puluhan tahun JAP anut Rasul, anut Nabi ne. Tapi kok kena wis ratusan tahun kafir maneh. Alhamdulillah kita niku ketunggan Quran, kita niku ketunggon Quran kalih ketunggan dawuh-dawuh Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga sudah 1400 tahun lebih orang-orang ditinggalkan oleh Rasulullah tapi tetap beriman kalih Allah lan Rasulullah. Perkara napa? Mukjizat sing paling unggul niku jenenge napa? Quran. Nek mukjizat yang sifatnya spektakuler, membelah lautan, sausé membelah lautan apa nek ngarani apa sing spektakuler saliyane membelah lautan Nabi Musa, Nabi Sulaiman iso miber nganggo mendung. Wes pokok mukjizat-mukjizat yang spektakuler itu tidak menjaga iman mereka, tidak bisa menjaga iman mereka. Tapi dengan Al-Quran dan hadis
keimanan kita 1500 tahun masih terjaga dan orisinil. Perkara dikawal karo Quran karo napa? Hadis. Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinukum la'allakum tus'alun qalu ya wailana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Ini proses penghancuran mereka. Falamma ahassu mongko ing dalem nalikane weruh sapa kaum, nalikane kaum-kaum padha weruh baksana ing bangete siksa ingsun ketika datang azab. Aisyara tegese weruh sapa alul qaryati alul qaryah bil ihlaki kelawan ngrusak. Idzan mongko ing dalem nalikane ahasuhum utawi ahlu qaryah minha saking qaryah iku yarkuduno padha ninggalaken lumayu utawa ndegaraken lumayu sapa ahlu qaryah ketika mereka tahu azab telah datang. Ketika tahu azab telah datang, kehancuran telah datang, mereka berlari. Ayah robuna tegese lumayu sapa ahlu qaryah musri'ina hale enggal-enggalan. Faqalat mongko ngucap lahu maring ahlu qaryah sapa al malaikatu malaikat istihzaan krana geguyu la tarkudu. Aja padha lumayu sapa sira kabeh. Warji ulan baliyo sapa sira kabeh ilama maring barang. Ilama maring barang utriftum kang den paringi enak-enak sapa sira kabeh ai nikmatikum tegese nikmat sira kabeh fihi ing dalem ma wa masakinikum lan baliyo maring pira-pira omah sira kabeh la'alakum menawa sira kabeh kutus aluna den jalui sapa sira kabeh syai'an ing suwi-suwi min dunyakum saking dunya sira kabeh alal adate ing atase pengadatan. Kalau padha ngucap sapa alu qaryah ya wailana duh cilaka kita, do rusak kita, ay halakna tegese rusak kita. Ya kuwi litambihi ya iku kanggo ngelingaken inna sunne kita iku kuna ana sapa kita. Ana iku zalimina pira-pira kang padha zalim. Bil kufri kelawan kufur mboten percaya anane Allah, mboten percaya kalih Rasul. Fama zalat mongko ora leren-leren apa tilkal kalimatu mengkono-kono kalimah pengucap ya wailana inna kunna zalimin ya wailana. Iku dakwahum undang-undangane iku dakwahum undang-undangane kafirah utawa zalimin utawa nas ayadauna kang undang-undang sapa kufar biha kelawan kalimat wa yuradiduna lan padha baleni sapa kufar ha ing kalimat hatta ja'alna singgo dadekaken sapa ingsun hum ing kufar hasidan ing kaya tanduran kang den panen. Hasidan ing tanduran kang den panen, kang den babat kazari kaya gogo. Al mahsudi kang den panen, kang den ini bil munajili kelawan arit dibabat. Biangkutilu gambare kelawan nyata dipateni sapa kufar bisaifi kelawan pedang. Khamidina hale pira-pira kang padha mati. Ai mayyitina tegese pira-pira kang padha mati ka khamudin nari kaya mati apa matine geni. Ida tofiat nalikane sirep apa nar. Ketika datang azab kepada mereka falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun. Ketika datang kepada mereka azab, mereka berlari sekencang-kencangnya, mereka berlari sekencang-kencangnya. Jere malaikat karung guyu la tarkudu ape mlayu ning ndi aja mlayu. Warji'u ilama utriftum baliyo ning gone apa sing dadi kebanggaanmu saka enak-enakan. Fihi wa masakinukum bali ning omah la'alakum tusalun sapa nyono azab iki ditunda krana wong-wong padha njaluk donya. Nek donyamu kenek nggo napa nek ngarani nentang azab dan balik ning omah, keluarkan semua hartamu, cegah siksa ini dengan hartamu, tapi ora iso. Ketika tahu mereka datang azab karena ingkar terhadap Allah dan Rasulnya, mereka menjawab, qalu ya wailana inna kunna zalimin. Duh celaka kita, duh mati kita, duh rusak kita. Kita niki wong-wong sing kafir, kita niki ora percaya ngoten. Cilaka kita, cilaka kita. Fama zalatil kadawahum, terus mereka mengatakan ya wailana cilaka kita sampai hatta ja'alnahum hasidan khomidin, sampai aku jadikan mereka seperti padi-padi yang dipanen kemudian dibakar, seperti padi-padi yang dipanen, diret,
di dos, di apa nek ngarani kombi, terus dihobong. Mereka terbunuh seperti dilalapnya api. Mereka terbunuh seperti terbunuhnya api. Terus entek. Itulah datangnya siksa. Begitu tiba-tiba, mendadak dan habis. Wa ma khalaqnas samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Lau aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Wa ma khalaqna lan orang dadekaken sapa ingsun Allah sama ing langit wal ardo lan ing bumi wa malan barang bainahuma ing dalam antarane sama wal ard laibina hale piro-piro kang dolanan ai abisina tegese padha kang ameng-amengan. Aku tidak menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada di keduanya untuk mainan. Baldalina balik piro-piro kang nuduhaken ala kudratina ing atase kekuasaan ingsun. Wa nafi'ina lan pira-pira kang manfaati ibadatana ing pira-pira kawula ingsun. Aku ndadekke langit ndadekno bumi kuwi supaya ngerti nek aku ki pangeran. Supaya langit bumi ku manfaati kanggo kawulaku, ora mainan. Lau aradna. Lamun to ngarepaken sapa ingsun Allah an takhidha yen to ngalap sapa ingsun lahwan ing perkara kang den gawe lelahan. Aimat kese barang yulha kang den gawe lahan apa bima min zaujatin saking anak awalatin utawa min zaujatin saking bojo awalatin utawa anak. Latakhadna mongko ngalap sapa ingsun hu ing lahwal miladuna saking ngerso ingsun min indina saking ngerso ingsun minal hurinyat saking nyatane saking widodari al aine kang blolok-blolok mripate. Wal malaikati lan malaikat ing kunna lamun ta ana sapa ingsun iku fa'ilina zat kang agawe. Zalika im kunun lahwan. Lakinna tapi ne ingsun iku lam taf'al ora agawi sapa iku lam naf'al ora agawi sapa ingsun hu ing dzalik walam narudda lan ora balekaken sapa ingsun hu ing dzalik. Ingsun gawe langit gawe bumi lan apa ning alam iki ora tak gawe ameng-amengan ora tak gawe dolanan kanggo nduduhke nek aku ki Allah kuwasa supaya apa sing tak gawe manfaati ning kawulaku. Lah nek aku kepengin dolanan mbok anggap aku duwe anak duwe bojo. Yo sing pantes tak gawe anak tak gawe bojo yo widodari karo malaikat tapi gak tak lakoni. Nek cara Ahlussunnah wal Jamaah duwe anak duwe bojo niku sifat nakes, sifat kurang. Lah Allah itu jauh dari sifat kurang. Mulane lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sing butuh bojo iki kowe aku butuh bojo. Sing butuh anak iki kowe aku sing butuh anak. Nek pangeran ora butuh bojo ora butuh anak. Butuhe ning gone makhluk iku nunjuke sifat nakes, sifat kurang. Lah nek kowe ndarani Gusti Allah iku duwe anak duwe bojo berarti kowe ndarani Gusti Allah duwe sifat kurang. Padahal Gusti Allah laisa kamitslihi syai'un. Bal nakdzibu bil haqqi 'alal batili fayatmahu fa idza huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Bal nakdzibu balik balang sapa ingsun enarmit tegese balang sapa ingsun bil haqqi kelawan kebenaran ai al iman alal batil ing atase barang kang batil ai al kufri. Fatma mongko ngilangaken apa hakhu ing batil ayuzhibu tegese ngilangaken apa hakhu ing batil fa idzan mongko indal malaikane yuzhibu huwa utawi batil iku zahikun kang bakal ilang ai zahibun kang ilang wadamhu utawi maknane damhu fil asli iku asoba dimaruhu bidarbi asoba ngenani dimarahu ing uteke maktul uteke wong sing dipateni bidarbi kelawan utawa ngene asoba ngenani sapa wong ngenani dimarahu ing uteke maktul wong sing dipateni bidarbi kelawan den pukul wa huwa utai dimag iku muqtalun iku maktalun nggon mate iku maktalun nggon matine. Dadi damru iku asale maknane utek sing tercecer. Dadi kenapa dia mati? Otaknya dihancurkan. Otaknya dihancurkan. Mulane teng mriki dimaknani fayad mahu itu menghilangkan. Walakumul wailu mimma tasifun walakum lan iku ketep sira kabeh ya kufar Mekah al wailu utawi azab. Ay al azab tegese siksa asyadid
Al-wailu utawi azab ay al-azabu tegese azab asyadidu kang banget mimma saking barang tasifun kang nyifati sapa sira kabeh Allah ing Allah bi kelawan mamina zaujati saking sifat duwe bojo awil waladi utawa anak. Tapi aku hilangkan kebatilan dengan kebenaran, maka kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Fa idza huwa zahik, maka ketika itulah kebatilan akan dihancurkan. Kebatilan apa? Kebatilan tentang pendakwaan orang-orang kafir mengatakan Allah punya istri, punya anak. Walakumul wailu mimma tasifun. Orang-orang yang meyakini bahwa Tuhan itu punya anak, punya istri, itu akan datang kepada mereka kerusakan, azab yang pedih dari apa yang mereka sifatkan kepada Allah. Mulane semakin kesini pemahaman tentang Allah punya anak, punya istri itu akan dihilangkan dengan kebenaran, yaitu tauhid. Kita meyakini bahwa Gusti Allah niku laisa kamitslihi syai'un. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Walahu man fis samawati wal ardh wallahu a'lam.